Nggak mlebu konten kok apa ya? Iya, macam apa? Sinten namanya, Bu? Erlita Arsifa Salsabila. Mangga mriki. Panggilannya sinten? Erlita. Sinten? Farhan Wairul Faki, panggilannya Farhan. Kelas pinten? Dalam Kelas pinten? kelas 1, Mbak. Kelas 1 apa? 7 apa? Lali aku ya, 7E koyoke, Mbak. Kirim sik, guys. Pun di Mbak kakak. Amin. Niki nggih kali. Nggih. Oh, nggih. Niki Abid nggih. Sirangan. Niki Abid. Siapa? Antane kanca-kanca sih. Terus tembak ya, nembak ora dikontak ngene tapi nembak ya. Wis. Sik nang kono areke. Kali temu pramuga.